Bebane bapak wis ning jiwamu saiki. Lho. Lah iki sing marahi nggih jenengan kok. Lah, Yes, sing marahi iki lho. Muga-muga sasi ngarep ana lakon gareng mantu. Rumah saku ya mantu kuwi sing diemani-man bakal metu. Yo tahun ngarep enek lakon limbuk rabi neh ya, Nduk. Limbuk rabi. Mbok rapi, heeh. Wah kowe dilokne kaya limbuk karo bareng. Ora. Ayo sana kok nek aku koyo limbuk rapi. Ya Allah. Iya kuwi wis. Aku niki Rumah saku main keng pundi kae, Pak? Nang endi? Binangun. Ah. Karo kene balik pijet tenan aku. Lah nyang apa? Lan apa? Kowe iki. Iya. Dia Mas aku guyon ono rengkek-rengkek aku. Ya Rumah syukur. saku. Wong ki ya kudu nuduhake tresnane. Lah, nggih to. Kuwi anu apa kuwi? Eh, iso ngecup uang sak gen-gen ki lho. Wani ra, ayo. Wani kowe. Ayo, mana? Ya, ayo ra. Ya, mana? Mas. Pelan. Leres ta, Nduk? Niku jodoh panjenengan ta, Nduk? Lho, dhek omong nggih, mboten. Dhek omong ngono. Rumah saku iki Lintang Kairo. Coba kene jumeneng, Nduk. Mumpung dalu menika sowan mapan wonten ing Tambakrejo, kene iki kena diarani desa pariwisata cah bagus. Oh, nggih. Rono titik ana kuwi pantene luar biasa. Luar biasa. Kanca-kanca nelayan ya ditungake berkah. Muga-muga lek ngupa buka mapane tengah samudra Jaladri dipun paringi rejeki sing barokah. Amin amin ya Allahumma. robbal alamin. Amin. Amin amin. Kene amin. Lintang Kairo, trotak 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 trotak. Wow! Alhamdulillah. Iki nek dicandra pancen ya cocok sing Dipun. ayu Nggih. apa sing putri ayu kaya Nggih. widodari. Sing kakung kaya nggote. Kok pede men ki ngene wong jere kaya bote kok. Barang sing lanang kan gak aku tok. Lah napa? Lah iki semene wong lanang akeh. Lho maksudku sing jejer wong loro Sing iki lho. jejer awake. Sing ngangge dhewe busana iki lho, jarene Mas. kopelan kuwi mau lho. Ah, sing jere kopelan. Ora to, Nduk, jujur ya jujur. Nggih. Jane wis seneng aku apa ora? Ora. Lah iya ta, kadung mongkok to atimu. Kadung kesenengen to kowe. Ya wis gak apa-apa. Ternyata cintamu ditolak kan? wonge nesu, Pak. Lah nyang Mang apa? ning mobil lho kondo nek seneng nang kene kondo ora peh aku cedak Lita. Ora ngono kuwi. Ya Nduk. aku ya sedih to, Mas. Wong tresno kuwi kan kebak pacoba. Nek aku cedak kene kuwi gak usah cemburu. Lah napa? Boleh wanita yang cantik bisa menggodaku, tapi satu yang kutuju hanya kamu, sayang. Masa? Ngono ki mbok sungkan karo putune to. Lah. Lho Mas obahe putune kemriyek kaya ngrayu bocah ki Mas aku. Lah, Sayangku. iya sayang. Jikalau langit mendung menghitam, Iya. jangan kau larang hujan akan turun dengan derasnya. Wah. Jikalau daun-daun kering berguguran, Iya. jangan kau larang karena dia berjatuhan. Tapi Tapi jikalau senyummu merona di hatiku, jangan kau larang, aku selalu mencintaimu. tak kandhane bojomu wing kok. Kowe ki Golek meresani live streaming lho, Mas. kowe ki omongan nek kowe ki jane Lah, asine pripun, sukses Om? sukses ki ya kuwi. Lah. Sukses ini apa? Suami takut istri ki ya kuwi. Ngono lho. Lah kuwi. Oh, ngenyek jenengan lanang gentle gentle Ora apa? mungkin aku wedi bojoku. Lah nyang apa? Lah, bojoku ra ndek nesu ah. Aku rono ki lho, aku nggonmu kae lho. Pripun? Aku nggonmu mosok sing ngecomne wedang kowe dhewe, sing nyapu kowe dhewe, isu umbah-umbah dhewe. Aku lho lah bojomu nyang apa mek kon mucak mecek Piye iki to, ora Mas? nyang apa-apa ku lho. Jenengan lak gelem tanglet riyen kok. Nyang Ngoten apa? niku tanglet kula riyen. Bojoku iki ora ndek nesu, ora ndek gunem, ora ndek piye-piye, Pak. Wong bojoku iki gendeng ae. Ya Allah. Amin. Allahumma amin. Amin Joko. Ya, amin ya, Ora, wes, ya. ora jim. Ora jim. Ora cetha kaya. Jim. Nggih monggo cah-cah ki pirang-pirang dina ki ora mulih lho, melek terus lho. Lah. Dongane wong melek ki sok-sok mandi lho. Mandi lho, Mas. Sampean ki hati-hati lho, Lek. Omong Ning. sak omong ki ngono. Ora mungkin mandi.
Gusti Allah iki kancaku. Wong alah iki dagelan iki omongane dagelan ngono wong iki, paham? Wong ngono. Paham. Walah. Ya. Tenan, sesuk mulai kowe mesti ra oleh lawang kowe. Lah kuwi. Mergo malam hari ini di streaming lho. Nah, turun Malam ning hari jopo ini omah wingi info Mas. sing tak rungu garwamu, bojomu, istrimu, wifemu Iya. ya. Kuwi nobar lho ning omahmu. Kula nek balik gak oleh lawang. Heeh. Bener jenengan. Lah nyang apa kok? Lah bener? omahku ki anyar urung enek lawange kok, Pak. Wah. Mula nek gak oleh lawang ya bener. Lah nek oleh lawang malah aku seneng. Wong berarti lawange wis enek. Omahku kan anyar Pak iki. Oh ngono. Ora sombong ora umuk, Nduk. Walah. Nek karo pendopo niki kadohan, Pak. Lho, gedhe omahmu. Alah iya. Omahmu tingkat. Gareng kondang oleh. Omahmu tingkat. Tingkat rumahnya tingkat berapa? Nek tingkate ora. Lah, piye? Nek karo pendopo iki gedhe nggonku. Lho, mosok. Kok iso to? Iki cagak 12, 14, 16 alah gedhe nggonku Pak Lah nggonku. jenengan Cagak 24 kok. Ayo. iya. Lah kuwi omah. Rosa no, omahmu rosa kuwi. Rosa piye? Sokone akeh 24. Rosa piye? Saka. Wong ndek ndek tak cengkal kene loro. Terus ndek ro cengkal kono loro. Terus cengkal kene loro neh. Dadi Walah, lah cengkal-cengkalan ngono kuwi. Wong mok congkoki arep ambruk to doyong to. Lah doyong kuwi. Masaku Lintang Kairo. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Sing baku bersih desa wonten Tambak Rejo menika Wonten diucapkan Tambak selamat Rejo. dan sukses buat Pak Nggih. Lurah juga warga masyarakat sedaya kemawon. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah, Bapak Surani. Bapak Surani, nggih wonten Bapak Kapolri nggih, Bapak Kapolsek. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek, Oh, nggih, nggih. Pak Kapolri ning Jakarta kono ya. Ini kan yo Mersani. Mersani. Oh, Lah, ngono. lah itu bajunya tulisannya Kapolri loh, Mas. Lah, Itu iya. Polri orang nganggo K. Oh iya. Polri itu Polisi Republik Indonesia. Nggih, sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun sampun nimbali kawula Mas Gareng lan kanca-kanca seni Cakra Budaya nggih Mas Nggih, Gareng. nggih, Lan nggih. ugi ngaturaken sedaya kemawon kagem Bapak Ibu sedaya ingkang sampun sami rawuh ing dalu menika jantung blek ngono ya Mas. Yo aja nganggo blek, Nduk. Tumplek ngono wae. Soalnya nek blek iki tiba. Oh, ngono. Tiba mak blek lho. Iki pokoke tumplek ngono ae ya. Tegesnya niku penontonnya sangat banyak sekali jumlahnya. Oh, penontonnya Mas. banyak sekali. Nggih, lah Iya. iku sampai tekan dalan-dalan ngono lho, Mas. Oh iya. Lah Iki lho mergo saka anune iki Lintang iki lek budal ket awan mau. Arep diperiksa kaya ngapa to Pantai Tambak. Nah, aku mau wis ceklok lho, Mas. ceklok ya apa? Cek Ceklok iki- lokasi. ceklok iki cara anune. Wong endi to Mas sampean ki? Nek nggonku, kae lho Nduk kedus adas gondang ceklok. Ngono kae. Kuwi di Ceklok. disekop, heeh. Diceklekne, ceklekne. Mas, beda to? piye to? Beda. Jenengan Mending tenan aku mau mriki ya langsung jujuk pantai kok, Pak. masa Kula mriki wau setengah sedoso jujuk pantai. Wih, pantai kene hebat. Pantai 24 jam tanpa tutup kok luar biasa tenan kok. pantai iki ra ana tutup, Mas. Masa? Iya, Cak, napa niku namine? Anu le, enek kabel muncek ora? Setrumen gareng kuwi. Masaku kok. Napa namine cagar budaya nggih? Lho iya no. Lah, piye to Mas Gareng ki lho? Layak kok 24 jam. Pantai kok tutup ki lawange sepiro kaya. Ya tutup ning ngebleki kowe kuwi lawange kaya. Iya iya Pak. Ora cocok. Nusunan ya lho. Nggih. Nggih, Kak. Didoakan nggih. Iya no, didoakan. Nggih. Ya dongane piye dongane? Mugi-mugi setelah bersih Desa? desa sak menika mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kesehatan, Amin. panjang umur, Amin. kathah rezekinipun, barokah Amin. rezekinipun, Amin. turah-turah, kebak-kebak, Amin. ora lokak ning malah kebak, Amin. tinebehna saking sengkala rubeda Amin. Bapak Ibu. Amin. Amin amin. Gandeng sampun cekap kula monggo sarengan kula nderekaken ijab marang Gusti Allah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ndonga ki iya, penting ndonga kok sing ya. bener ya, Mas, ya. Upama ngaturke sampean nembang ngono napa nduk tak pasrahke kagem panjenengan kanggo marga masyarakat sedaya. Nggo nglipur. Soal iki sinden viral lho iki. Wah luar biasa. Wah neng dunia maya, neng dunia gaib, neng dunia Lah gareng ki ya luwih kondang, ora neng donya tok, neng akhirat bareng kondang dhek ya. Pripun Om? Kondang teko akhirat bareng ya. Reng. Ya aku nek tanggapan karo malaikat to, Nduk. Wah, Ora cetha. Tembangi menapa manut Tembangin apa Nduk? panjenengan? Derek, napa derek. niki langgam
Napa bawa rumiyin napa das pundi? Lho bawa ya kena langgam mawon, langsung langgam mawon. Oh langsung langgam. Nggih, diaturke dulur-dulur sing padha parang rawuh, bapak-bapak saking Polsek, Koramil juga tidak lupa ya kuwi Pak Camat Nggih, matur dan nuwun. warga masyarakat wonten Tambak Rejo sedaya. Nggih mawon. Oke. Napa? Ninggal katresnan nggih. Bah iya. Pripun? Ninggal kastres apa? Eh, Ninggal apa? Ninggal katresnan Om Rudi. Ninggal katresnan? Nggih. Ha nek katresnane panjenengan mongko nek wong loro. Dadi katresnan ninggal katresnan. Ha nek sampean katresnane ninggale sapa? Niki. Iki ninggal. Sebelah kula niki lho. Nun saya kula jeng pamit mantuk riyin. Oh, petuk pisan. Piye to marah. Dipaske sing ngadeg wong loro ninggal katresnan. Ngono Aku lho. gak ngadeg. Loh, Gak ngadeg Mas. yo. Mas aku kok ya Ninggal dipaske. katresnan. Ninggal katresnan, ninggal katresnan. Jerene kapel, berarti ya judulnya ya kudu kapel. Yo wis. Ninggal katresnan lah aku manut. Ora apa-apa muga-muga mati sengkalane, mati alane kaya becike ya. Ninggal ki maksudnya katresnane ditinggal ngono lho. Kowe penampa mok jerumen to kowe iki. Lah, Aja ngono lho ya. Jenengan iki. Engko mandi impenmu karo pikiranmu dhewe lho. Barang aku ndek bengi ngimpi dadi wong sugih kok. Lah ya muga-muga kowe sugih. Amin, amin, amin. Pancen ya maceme pirang-pirang. Leres. Tembang mriku pancen ya akeh para-para sing iso ngripta tembang. Akeh seniman-seniman sing kreativitasé dhuwur. Nggih, laras. Iki mau ninggal katresnan Ninggal diaturke. katresnan, nggih. Coba untuk limbukan menika sampean tak jatah nembang pindho Cahayu. nggih. Manut panjenengan. Nggih. Sing kedua, engko gareng untuk limbukan tak jatah turu. Matur Nuwun, matur nuwun. Wah, Biasa. lha iki saking baike Om Rudi teng jenengan lho, Mas. Iya apian Lah iya. hebat wayangane jos, ora tau piye-piye. Luar biasa hebat niki apa-apa iso. Lah, Nek iki yo nyiptake lagu iso. Sae. Mayang pinter. Sae. Aku dulu yo iso nyondro nganten. Nek iki malah dadi tukang tolak udan barang ya, Pak ya. Sapa? Jenengan Sapa? Aku lho. to. Jenengan lho. Nolak udan to. Iya. Lah kowe nolak udan sinau karo aku. Kenapa nggih saged? Syaraté uyah. Wah uyah. Oh ya. Njaluk uyah sak Uyah. tekem. Nggih. Terus karo tahu, Tahu. karo tempe, Tempe. karo rongok Tempe. lentik, dirisi terus digoreng. Nah, kuwi. Lajeng Lah kok dinapakne? dipangan enak kuwi kok. Oh, kuwi lak sarapan to, Mas. Perkara udane kono-kono. Piye Wis to, ora Mas? apa-apa awake dhewe sing sabar Lah ya ngladeni. sing sabar ya, Ngladeni wong tuwa ki Mas. rada pikun. Lah, peh aku jan suweneng dina iki ketemu sampean ki, Mas. Pikun kuwi pituture kudu digugu ben bisa rukun. Ngono lho. Pikun, pituture kudu Pikun. digugu ben iso Rukun. Amin. Piye nok piye. Kowe mau apa omong apa? Jan aku seneng, Mas. Lho, dungu Seneng jenengan. ketemu jenengan. Krungu jenengan. Krungu jenengan. Iki lho seneng karo aku, Pak. Sebab apa kok wis seneng aku nok? Mergo ki aku nyawang sampean ki kaya nyawang kebun binatang. Komplit munyuk enek. Komplit Merak gitu Pak. enek. Wonten merak, gajah, kucing, Munyuk, munyuk, lutung, manuk, manuk. Nok, aku upama ning kebun binatang Nah, anu milih bajing. bajing. Oh, lengkap Mas. upama ning kebun binatang aku milih dadi kirek ae aku. Lan apa? Iso Kok kirek? iso dilatih sikilmu. Ora cetha Piye to kaya. iki? Oh, seneng aku nyawang kowe. Tak sawang-sawang koyo kebun binatang. Maksudnya wajahnya beraneka ragam. Ah, Oke tok imut ngono ya. iya, Lucu imut, ya. Lucu. Dan Imut kayak- kuwi ireng tur mutlak kan ngono. Nah, tembangin apa, Nduk? Tembangin. Napa ngene iki? Duet kene, Duet? tunggal kene. Niki mau putrane jenengan derek napa beta? Lho mau kak yo roh dhewe to, wau mau. Oh, alah, mau sing nimbali kula mau to. Ah iya no. Mbak Lintang, Mbak Lintang. Ah ngono. Lintang lek nyauri malah mek meneng arep kedep sisih ngene berarti lho nyang apa Ah, lintang. jenengan apa sumerep to? Lho aku ki wong tuwa ki mung kari namatke kok ya Mas aku. Wisnu, apa Rendra sing pundi? Wisnu ya. Mas Wisnu mawon mboten napa-napa. Oke. Ya, tet. Yo, kita kasih. Ayo Mas Wisnu, jangan malu-malu Mas. Ayo, ayo. Yo. Warga masyarakat Kabupaten Jateng nanti Polsek Info Misali. Muga-muga bertemu semuanya di pertahanan para hajat umrah dari warga masyarakat Kabupaten Jateng.
Apa nok awake dhewe omah-omah muga-muga iso langgeng selawase ya. Ora usah meri karo kono-kono. Engko nek kono-kono dodolan ning pantai, kowe sesuk tak jak ndelok kali banjir ya. Lah iki cah enom ki ndelok. Kene canem Delok pantai lho Mas. Nek cah enom ndelok pantai awake dhewe wis rada tuwa ndelok kali banjir. Kowe nek rewel karek jegurno. Ngene, besok kita main-main perjalanan ke luar negeri ya Mas ya. Iya, neng ngendi, Iya, neng ngendi? bapaknya sebelah itu mau kemana sebelah Gak itu? apa-apa, nek kono ning luar negeri awake dhewe gak usah adoh-adoh, ning luar dusun wis apik Epol ya. Alah, besok kapal kita wates. besok kita makannya pizza ya Mas. Ya. Kamu mau makan apa Mas? Pizza sama hamburger. Sama hamburger loh. Kono kuwi apa? Kono kuwi Apa? Ngene lho, Nok. berber mau loh. Wah anu lemper jebeber. Alah, Mas tuh kono berber mau loh. Ngene lho, kaya kowe kuwi gandeng aku tresno karo kowe, gak usah mangan sik korong dino ya. Ben awakmu rada kurus iki kegeden sithik iki ya. Leh sorot. Oh rambondo. Mesakne lho. Lah iya mesake. Pama tuku mobil mak tukokne apa le? Lintang Kairo iki. Apa Mas? Aku mau Lamborghini Mas. Lamborghini boleh. Iya. Boleh. Porsche juga boleh. Porsche iya. Yes. Ora usah Mini meri. Cooper ya Ora oleh. usah meri karo kono-kono Lamborghini. Aku tukokno. Iya nek Lamborghini iki pajike larang, nek kaya kowe engko tak tukokno ambulan wis. Ya apa kuwi jane iki? Apa Wong dilarang? desa kene iki ya. Kono apa wani ini? Apa wani ngene? Wani aku ya Mas. Aku ya wani. Ayo, ayo. Sopo sing ngomong lawan? Ngawur. Iya nih, cake kuwendel suwe-suwe. Lagi. Nek ndelok-ndelok jiwane bapak wis ning jiwamu saiki. Lho. Lah iki sing marahi nggih jenengan kok. Lah, Yes, sing muga-muga- marai iki lho. Muga-muga sasi ngarep ana lakon gareng mantu. Rumah saku ya mantu kuwi sing diemani-man bakal metu. Yo tahun ngarep enek lakon limbuk rabi neh ya, Nduk. Limbuk rabi. Mbok rapi. Wah kowe dilokne kaya limbuk karo bareng. Ora. Makanya sana ngone aku koyo limbok rapi. Ya Allah. Iya kuwi wis. Aku iki Rumah saku main keng ya. pundi kae, Pak? Nang endi? Binangun Ah. karo kene balik pijet tenan aku. Lah nyang apa? Kenapa? Kowe iki. Iya. Dia Mas aku guyon ono rengkek-rengkek aku. Ya Rumah syukur. saku. Wong ki ya kudu nududoke tresnane. Lah, gitu. Kuwi anu apa kuwi? Iso ngecup uang sak gen-gen ki lho. Wani ra ayo. Wah, wani kowe. Ayo, mana? Ya. Jangan, Mas, jangan ditiru ya. Itu tuh tontonan dewasa. Kita itu belum cukup umur ya kan? Tidak mendidik. Jelek banget itu tuh. Sampeyan kayak berapa tahun misal? D. Lho. CSD iki lho lho. Masa? Enggak mendidik. Lah ya, pancen. No, Mas Kering, Nek no. bojone dhewe ki ra apa-apa nek Ora karo kene. apa-apa. Wah, ngene gak entuk. Gak entuk yo, gak entuk. Yo Pak yo. Golek nek bledek medhun nyamber lambemu. Nek ngono aku nang kene wae. Rumah Sak saku. mongso kesamber kancane akeh. Malah golek kanca kok ya. Lah jenengan ndongakno yo elik salah. Rumah saku tembangin apa, Nduk? Iya, Lintang tembangin apa, karo Nduk? Iya, tembangin apa, Wisnu. Manut panjenengan bebas mawon. Ayang-ayang, nggih. Ayang-ayang ya oleh. Niki wonten pamundutan lagu Hajah Makmur, mbuh lagu napa niki? Wah, Pak Makmur nggih. Hajah kok Pak iki piye to? Mboten menika Pak Haji Makmur, Pak Haji Makmur. Oh, menika nate wayangan kok menika sedulur kula. Nggih. Lagune Sutya. Engko ben dionekke karo kanca-kanca. Sutya. Nggih. Sutya iki lho. Iki tulis sing kidungku to banget tunungku. Wah, kok saged ing mriku? Masaku. Lah ya sing disetyani iki cah gunung. Tembahin apa, Nduk? Apa? Mas, mbok yo wis to, Mas. Nyapa bojo-bojoku dhewe kok? Tidak baik ditonton orang itu. Bojoku dhewe yo. Kelakon tengah omah nggih diturokne ning jaba niku mengke. Oh iya, kok tipine bojomu mesti dipecah mulai. Tembange diaturke coba. Lagune apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Yo anu, siarno reng, siarno kowe kok nyawang panganan itu, siarno. Nek panganan kemelibat ning kono kok nyawang. Kowe iki luwe apa piye? Minuman apa, Pak? Rumah aku disiarke. Iki lagune ayang-ayang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ini tuh lagunya semangat. Jadi sing lek nyiarne iki sing semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki jane MC nopo ta? Iki MC ngebong das ya iki. Layakno. Mas aku. Monggo ndase sinten ya, Pak? Lagune mau lali aku. Lagunya ayang-ayang Mas. Spesial untuk Anda semuanya. Selamat menikmati perjumpaan dengan kami bareng Campur Jaya Indonesia. Apa jadi Mas bareng lain, Pak? Berapa kecil coba oke. Oke, bareng Cak. Siapa? Mereka Deno. Ceket. Cek sih, mereka menekan. Oke, bareng Cakra Buayanya Indonesia. Cakra budaya. Buaya nyatek kowe iki kok ya. Mas aku Cakra Budaya. Padha karo Tambak Rejo iki lho, iki termasuk cagar budaya. Bareng Cakra Budayanya Indonesia. Kita persembahkan satu tebang terpilih untuk Anda semuanya, selamat menikmati. Semoga mampu terhibur, memberikan suasana hari yang terbaik untuk Anda semuanya. Yuk kita kasih lagunya. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Pak MC apa lagu iki jane MC opo? Bayaran lurus selawe nih. Ayo ora apa-apa to kok ya Mas aku. Yo, sing cetha, sing genah ya Le. Nu. Nggih. Niki ayu nang mboten niki cah iki ayu. Ayu ora Le? Yo ayu to Pak wong wedok lho. Wis pitek wong ayu ya. Yo kan wedok. Wedok kuwi Yatun ayu. putri. Wedok ki nek di jarwo dosoke nek diawe mesti ndodok. Mulane iki wong lanang karo wong wedok mesti saling menghargai. Menghargai, melengkapi. Lah kan bojone gareng njaluk diregani, bareng diregani 300 nesu. Nesu kelarangan nih, Pak. Lah kok murah men kaya. Ben kowe bangga.